joget. Iya lho tangan iku loro kok iso malah joget kabeh. Sing joget awake karo sirahe. Tangane ngendang, awake sirahe joget. Oh. Pokoke diigolne. Menengo. Nyokek Mas yo nyokek yo. Nah, yo. Wayah wengi udan krimis ora wis suwes. Banyu kang tumetes dadi saksi nggonku nangis. Wong sing tak tresnani tega ninggalake aku. Suwung jroning uripku yen ora ana sliramu. Lilo-lilong Sumilire angin tansah tutut kalebu. Rasa kang tak ampun. Semuanya uget-uget liwat tembang kangen. Muga bisa dadi tombo kanggo kangen iki. Semuanya uget-uget. Liwat tembang kangen. Aku nitip tresno. Ya. Apa pancen sliramu wis ora krasa. Liwat tembang kangen. Ya. Aku nitip sayang tresnaku mring sliramu. Engko pas kompak kendange diselehke joget. Yo. Apa lali, apa pancen wis ra ngerti. Sak tenane aku tansah setya nganten bagus. Nganteni sebaline endah manis esemu. Yo. Liwat tembang kangen katresnanku. Joget kayo. Ayo joget ka. Ayo ka. Pergi. Ngadeg karo ora ya padha ae kok. Oh, joget kayo. Ayo ngene-ngene ka. Ayo ka. Iringane lirih yo. Ayo yo iringane lirih yo. Wayah wengi udan grimis ora wis banyu kang tumet dadi saksi nggonku nangis. Wong sing tak tresnani tega ninggalake aku. Suwung jroning uripku angin tansah tutut kalbu. Sayang anak. Liwat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang wuyung rina wengi. Liwat tembang kangen Mubeng. aku nitip tresno. Apa pancen sliramu Awas. wis ora krasa. Liwat tembang kangen aku nitip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang. Apa lali, apa pancen wis ra ngerti. Satenane aku mung tansah setya ngenteni baline endah manis esemu. Aduh lewat tembang kangen. Aduh iki wujud katresnanku.
nggih Matur sudah nuwun. berpartisipasi. Iki diarani bathok bolu isi ndut. Isi telek. Isi madu. Kok Isi madu. Nggih. Piye? Tegese piye Mas? Bathok bolu isu madu niku Keping- cocok kalih pelajaran tenggen kula sing kula mulang mboten? Coba jenengan jelaske. Pelajaran meneh to ket mau. Iki lho kendangane ya apik. Nah, Suarane yo wah luar biasa. aja ditonton casinge. Aja kasinge. Ning luar biasa karyane, suarane becik. Jogete yo Ah apik. jogete ora, jogete ora. Ora nyekel jogete. Apa jenengan apa iso kaya aku mau? Jogetmu kaya robot kop. Jajal ini Ora. Piye? limat tembang kangen. Aku titip tresno terus ya bener. Apa pan terus. Nah ngene iki ajar setruk. Nah ngono terus. Nek pamane iso, nek gak iso gak apa-apa ajar kok. Ora iso ora paten. Kok ajar. Wajar setruk. Mbak Eka terima kasih Mbak Nggih, Eka. Pasar Madi ngaturaken panuwun Pak Jun. Wau panjenengane tindak doten pondokan to. Ah. Wah goleki aku tak kira ki ya wah apal jenengku. Ah. Lah kok ngene, yang itu mana? Yang 1 meter kotor, badanku wis tak kumbah Pak, aku saiki resik aku ngono. 1 meter kotor iki sapa? Kowe. Ya Eka 1 meter kotor ngono. Ya, Ya, wis, lah mula didhuwurke to. Ya sesuk bendur. Ya didhuwurke ya. Ngene Cuk. malah ngirit kok ya. Nyirit apa? Ngirit sandangan to. Ngene iki iso nek buntel kangelan nek dhuwur. Wis ndang lunga. Ya ya. Makasih Mbak